Hadi. Bapak Rodini, Pak Tuan Rumah, Ibu Haja, Ibu Ernawati, pemuda lan pemudi mugia terhibur. Mas spesial kanggo fans ke Acerbo. Meneng Amanto. Tekokon balik ih. Amanto kanggo Kang Ato Bakung mantan majikan. Spesial atur sana kanggo Mimi Juju, Mama Gina, Bapak Gina. Kaya wong sejagat buana Frevensi mung sampean sing tek sayang tek puja. orana ning slumahe bumi. Cuma wong ayu dadi pepunden ati. Watir sampean beli temenan Pasti temenan Ren. sebab kula emong kanggo dolanan. Aja watir sing percaya ning ati ora bakal kakang ingkar sing janji. Tak pegang ucapan sang Sumpah ning batine kakang lagi langkan ya kanggo dolanan. aja lancali jeluncat sakit tali gagang permana. Demi Sang Yang Maha Kuasa Rai. Mugia hubungannya pantakan lawan selirang sampai tekan di masa tuane Rai. Kang Mandor si ana ning Hongkong, Mama Liana. Bunda Vina, Nok Ratu Jakarta, Dede, Ahadi, Big Boss di abang. Bagja teman, yen besok laksana. Urip bareng, seiya sekata. Rumah tangga sing dadi tujuan. Bahagia urip bebarengan. Moga segala kang cita-cita diridhoi ning kang kuasa. Senajan rintangan sepira akeh yen wis jodoh menipara. Aya Alena kula watir sampean beli temenan sebab kula emang kanggo dolanan. Bagian mati Bagian penimbang beli kelakon. apa Besok pasti kelakon ning swarga. dalan Aya Alena Ahadi tim lakna Ratu Jakarta, Bapak Rodini, Ibu Ernawati, spesial kanggo fans ke Acerbo, fans ke
Haji Ayu Majapuni Big Boss DA Pro baca teman yen besok laksana ho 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 urip bareng sedia sekata rumah tangga sing dadi tujuan ya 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 bahagia urip bebarengan muga segala kang dicita-cita diri